Mas Gareng. Iki ora mung ijen Mas Gareng. Ora wong semene oke kok ijen. Oh iki Mbak Elisa sing wis ditunggu-tunggu karo panjenengan warga desa Pamongan kene. Nggih. Ki narya menghibur kelawan warga Pamongan kene. Yo diaturi jumeneng Mbak Elisa. Supote cot dados. Ya. Ayo rek. Sini. Halo Mbak Elisa. Selamat malam. Nek niki kula salaman. Wau dalu kula salaman jenengan mboten kersa sakniki kersa mboten. Ayo salaman harus no. Tenan lho. Nggih niki soalnya bar niki rada prei nggih to kula lek kepanggih malih. Tangannya halus tenan Mas Gere. Pripun? Pripun rasane pripun ngono kok wingi ra gelem salaman. Mbak Yu, kula wau pun pinanggih kalih Pak Pur. Mas Dek wingi tak jarak ora salim karo Mbak Elisa mergo aku wong muslim njaga wudu. Oh. Dadi njaga wudu untuk batal. Oh gitu. Kaya nek ngono kan aku ora njuk kuciwa. Lah terus iki mau tak takoki neh. Lah nek mengke dalu kersa salaman mboten ya gelem wong aku ndek bengi bar urung adus ngono. Oh lah ya, berarti aman. Inggih sowan malih sowan kula. Tapi nek kalih Pak Hadi Purwito niki kula sampun ping 3 niki. Dasaripun Pak Hadi Purwito menika jan laris tenan. Dinten menika tanggapan. Mas Gareng, kudune Mbak Elisa yo tanggap, Mbak. Pripun? Beberapa titik saya perjuangkan lho, Mbak. Wah, matur sembah nuwun. Lho, bener saya perjuangkan tanggal 13 wis spektakuler. Tanggal 13 benjang tasih sowan kalih Pak Hadi Purwito. Benjang, pokoknya bintang tamunya tetap aku, dalangin Pak Hadi Purwito, karenge ganti. Modar. Piye reng? Ora apa-apa. Mergo aku iki mau jane lho Pak, jane. Bengi iki aku jane gur turu Pak. Istirahat total mengheningkan cipta. Ayo Pak abot duit. Lho ora kok perkara abot duit. Aku gur mesake jenengan untuk bintang tamu aku tak mangkat-mangkatke. Jane aku pilih turu omah duit wis pirang-pirang kok. Weh ayo ngono. Wah aku wong peng-pengan kok Pak. Nek gur duit tak nggopo. Wah aku ndek iki tak nggung klencer ning Paris lho duitku nganggur sakinge. Lho tenan aku Pak, klencer ning Paris kok ndak kudu nguyuh. Dadi aku pipis ning Inggris ya aku. Ning Paris ora ngentekke duit, aku ning Inggris pipis tok. Bar pipis aku arep katokan dadak ning Arab. Lho. Terus enan ngarep pipis. Kuwi ngipi apa-apa? Lho, jenengan gak paham to, Pak? Niki termasuk cita-cita kula niku. Oh ya. Cita-cita. Urung kelakon, gur cita-cita. Sugeng dalu nggih. Nggih, ngaturake salam. Nggih, salam wilujeng kanggo warga Agung wonten ing Desa Pamongan. Salam wilujeng, salam hormat, salam pasederekan. Betul. Salam wilujeng. Aku kleru apa? L ulu N wilun. Salah. L ulu JEN G wilujeng. Gak salah kan? Gak salah. Wilujeng. Wilujeng. Sing bener wilujeng napa sugeng to? Wilujeng utawa sugeng. Utawa sugeng utawa wilujeng. Sing bener sing endi, Geng? Sing bener kuwi ora nggo geng. Nak kandhani. Aku takon kamu tadi kan bisa medarke tentang pinter-pinter, hitung-hitung pinter-pinter, weton opo lah. Carane entuk apa lah iki wilujeng sak wilujeng karo sugeng iso mudeng apa ora? Dasku mumet. Ya, tak rem dulu. Tak takoki. Ya. Jenengan ki daleme ngendi kok basane ora kaya wong kene gitu. Aku ta? Heeh. Kuwi ana wong takon-tekon balik karo aku. Lah sak aku. Dununge. Apa kowe ora tau ndelok YouTube?
Elisa Orcarus Alasoi bapak Seko Toli-Toli. Cek. Apa kowe ora tau ndelok YouTube? Elisa Orcarus Alasoi mbok Seko Lambelu. Lambemu dhewe ngono. Basa apa kuwi Mas Gareng? Mah takoki kok bapake saka ngendi mau? Seko Toli-Toli. Ora bapakku yang ditoli-toli. Masa? Oh, lah masamu sing bapakmu jenenge sapa kok aku ora tau ro. Oh, bapakku jenenge Siswono. Seswono iso tekan Toli-Toli. Ora teko toli-toli, ning duwe toli-toli. Oh, elok. Masa iso duwe Toli-Toli? Toli gedene sakmono. Kowe kok swampluk. Ya yo tenan gede banget gone kok iso duweni sugih sepiro. Maksudnya toli-toli ki apa? Toli-toli ki apa? Toli-toli itu apa? Toli-toli ki desa. Ya, Pak ini yo cerdas paham, Mudeng. Tok paham. Toli-toli niku Desa. Oh, desa toli-toli. Desa Ku bapak. Iya. Nek sing ibu? Lambelu. Wis tak omongin Ora mbok tau sing maca YouTube Lambelu, ngerti, Mas. lembelu Pak Dek. Mas Gareng. Wis ketwingi ro Pak De saiki ro Mas Gareng lali aku. Kayak nek kulu-kulu nek wingi ya Mbak ya. Nggih, kalau wingi kan carane kulite ngelundung. Kowe aja kaya ngono. Wingi lho. Yo, faktane memang ngono kok. Ana rega ana rupa ya. Mergo ndek iki luwih larang kacek 200. Ora ya. Ya bener. Tapi siapapun garengnya aku seneng kok pokoknya aku ndek partner ngene Yo seneng wong siapapun garingnya kowe 8,5 juta kok. Masa 8,5 juta sih? Padakno kene 350 ae jek mangkat dhewe. Ora 8,5 juta setengah. Piro? 15. Hah? 15 aku. Mundak oh. Weh, padak Ora omong-omong ngerti aku ndek tak undak. Aja kulu-kulan karo Nikan Salindri, rezeki dhewe. Duwe rezeki dhewe sing mbakku di sini wis iso sowan kene iki seneng. Rezeki. Ya. Udah ya nek mbak ngomong klentu ki wis jenenge negara Tawacara Tata. Negara Nawatata. Negara Mawatata, desa Mawacara. Nah, itu ini aku wis berusaha ben iso ngomong Jawa. Ning ngene lho, Mbak. Yen ono klentu-klentu ketal-ketuling atur kula nyuwun pangapunten ingkang. Ya Allah Gusti, kula nyuwun pistol. Gitu lho. Menawi wonten klentah-klentu. Iya. Nah, mergo wong Jawa kuwi aku melu-melu MC ne. Mergo wong Jawa kuwi angel Mbak Yu. Ya. Basa Jawa kuwi kleru sak huruf dadi perkara. Perkara. Ana tuladane, saru karo saruk kuwi beda. Oh, gelo. Saru apa? Saru kuwi ora apik yen dinulu, ora apik yen dimirengke. Oh, Nek saruk ya. kuwi ana barang terus disampar jenenge saruk. Oh, beda ya, omong saka aja beda. Saka beda. Terus Turu karo Oh, jorono lho. Turu karo turon. yo mos jenengane aja ngeget-ngeget wong kok turu. Ora usah teko kono, ora usah teko. Aku ora arep teko kono mau. Nek turu karo bobokan apa? Bobokan turon. Gak paham jenengan. Asline meh padha. Gur beda Pak, beda Mbok. Lah iya, sing bab kuwi mengko Geri sing penting di sini aku nderek mangayu bagyo nggih. Sederek-sederek, sedulur-sedulur ingkang sampun nggelar menika kabudayan Jawi. Matur sembah nuwun Pak Supri nggih. Pak Supriyadi. Nggih, Pak Supriyadi menika ingkang sampun ngubukara pripun carane ben saged nggelar wayangan. Saiki wis angel wayangan itu enggak setiap daerah ki gelem gelar wayang to Mas Gareng. Nah nek ning kene tetep gelem. Ning tenan Bu, ndasku luwih mumet iki timbang mikir setoran. Tenan, sumpah. Aku mikir setorane mumetku sesasi pisan kok. Lagi pendak-pendok mumet terus ndas kok. Ya. Bahasane ra cetha, Mas. Ora trimo ora cetha ngene mumet kok ndas kok. Nek kowe Mas, aku mudeng bahasane nek aku. Jangan mudeng kok. Oh. Paham ya Pak Arya? Paham. Ngono lho. Paham. Ngono kuwi lho. Lho gemagus nek bendina awur lagi telung bengi kok bendina. Lho kuwi sing dienggo Mbak Elisa ukurane roh kabeh kok Mas aku. Sik to digenahke to, digenahke. Digenahke ngene. Roh kabeh aku. Jenengan wong ngendika pripun? Sing setan priprayangan apa piye? Sing dienggo Mbak Elisa ukurane. Kabeh. Jenengan gur ngerti ukurane roh. Aku lho sing ngukur. Oh, roh itu tuh maksudnya tahu. Tak kira tuh roh tuh jam setan priprayangan.
Wasa, aku Mumet ta kowe. gender. Mumet ta kowe andani ya. Ya Allah kula nyuwun pistol. Kok pistol? Bedil ndiasmu. Aja ta. Mboten ora. Aku gumun karo jenengan Mbak Yu. Apa, Piyai piye? kok iso ayune ngene. Pertanyaane Lah ya wedok ya. urung karuan angger wedok ayu urung karuan. Masa? Lah kowe Piye le mbuktekke? alah kowe gak ngerti bojone dalange. Bojone ndak. Alah bokonge gede sisih mlakune meto. Ngawur. Iki lho, ke kenal ra bojone dalange itu yang pakai jilbab, yang duduk di sound system Bu Nopi mbok ngenek-ngenekke kowe ha. Le mbayari awak dhewe iki kuwi engko. Sing Amplope awak dhewe iki ning gone kuwi. Bahaya ya lele. sing di bojone. Heh? Iki lho yang pakai jilbab ini lho Bu Nopi. Lho, lah ndek iki sing bareng kowe sapa kae? Yo mlakune ngene kae. Ayo, sapa? Ora iki. Iki apik ayu menik-menik kok. Iya, amplop lho ning gone Bu Nopi. Oh, ndek iki sing jenengan gandeng lho mlakune ngene gek ora iso mingkem kok. Oh iya, Bu tenan ndek iki sumpah lho suar kewer-kewer. Iki. Ora iso, Reng. Iki sinden yoga nekseni aku kabeh. Aku ki wong tertib kok. Yo disekseni bareng-bareng nggih. Sae napa sae? Sae. Sinreksenan nggih. Sae napa sae? Sae bang. Sae napa sae? Mbah Mudin siap? Ora ngajar ora dalang lho ra. Salahe, ape tanggapan lari sik. Kok garenge ganti? Ya ora deki yang penting usaha lho Mas Reng. Reng. Oh garenge kae apik ya bulane sing ditangkap ning Pamongan sesuk goleki nomere ngono. Aku wis usaha. Aku dikandani bapak ibuku. Le nek kowe kepengin laris usaha golek wong tuwa ra ngono. Usaha golek wong tuwa. Aku mubeng-mubeng. Ora petuk wong tuwa, malah petuk cah enom, malah tak jak ngamar. Nek, piye to kelakuanmu? Rembukan piye carane laris ngono. Oh, Ternyata bocah enom kuwi ngeweki inspirasi golek inovasi-inovasi dalam dunia perdagelan ngono. Ape-ape. Lah gagasanmu piye, Mo? Gagasanmu piye? Ya melakukan yang enak-enak. Tuman kowe. Tunggale dalange kowe. Ya mbok kan itu imajinasi orang yo cenderungnya sok reget. Imajinasi itu karena kebiasaan nek kulinane ngono imajinasine ya ngono. Ya ora mesti kebiasaan kuwi malah sekolah mikir. Nek arang mikir elek ya ora ana kebiasaan apa ngono kuwi sing ngolo. Nek imajinasi liar itu biasa. Dalang nek ora gendeng, nek ora berimajinasi liar ra payu. Tapi apakah perbuatannya jelek? No. Perbuatannya apik tirakat sewengi melek Ramadang kuwi. Dalang itu dari Sik Reng. Nuwun. Kowe ora bakal menang debat karo S3. Kowe S1 musuh S2 ora bakal menang. Rumah saku rek. Jenengan mau ngendika piye? Kaya dalange senajan to ngendika ngene-ngene. Nek tindake apik ra ngono. Lah kowe lho lagi awor 3 dina, aku lho tanggane ya ono yahene. Kertune abang ijo 6 abang apa 6 ireng aku ra hafal kabeh. Oh ngerti. Kandhane karo sing metu ngene barang kok. Oh lah ya ora melu-melu aku nek kuwi. Iki mula aku bersyukur Pak Dalang entuk garwa Bu Novi bersyukur. Piyaine sabar, menengan arep diapusi ya meneng diawane meneng Bu Novi. Mongko jejeri sinden ayu-ayu sakmene mbak. Jejeri sinden ya ora cemburu Bu Novi. Sebabe apa kok meneng ora cemburu sebabe apa? Ngapa? Gendeng. Mbah gak elu-elu aku sing penting ku amplopku beres, amplopmu mbuh. Lapo mbuh wong aku ditransfer kok lapo aman. Tenan sesuk nek tak kurangi. Mbok kurangi barang. Oke Dalang kok gelem ngurangi bayarane dagelan ora suwe lae mayang. Oh wani kowe. Kowe iso ndugakno elek karo aku Reng. Salam aku jak pisan tok. Jokmu piro iki sasi iki 24 to? Wae sitok til. Iki wae batalan kok kidul kono dibatalke aku. Asline garenge kidul kono lho, kidul kono. Oh asline kene kidul. Mergo kidul ora kosong ya. Kaleh kowe. Leru, ora kosong. Piye? Kono 8.000 rek. Padakno aku 350. Ngene kok njaluk. Ngene kok mau sore telepon, kok kudu lucu lho, Reng. Lucu ya ndelok anggarane. Wong 350 yo entuk kudu metal. Kok njaluk lucu. Gendeng apa? Jaluk lucu ndak iya. Ndak lucu 350 aja. Ndak iya. Pandakno ngono. Alah. Mbak Lisa. Nggih, cawo. Mbak Lisa. Cangek yu limbo. Ketoke nek seniman kok rembugan duit iki ya ora pantes ya, Mbak. Lah
lah nggih. Sing Ora sae pantes. yo. Sing jenenge sing Sik. ditutamake Balen cilik hop, seduluran. hop, ora iso tak stop iki. Piye? Jeneng ndika pripun? Oh. Seniman rembukan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Pak Priyadi mau lho sambate ora umum, dalang ora kena dinyang. Kuwi gak ya rembukan dhuwit yo kuwi. Lek iso ngandani aku lho iki. Oh, alah. Ora iso Pak Priyadi karo aku ki ora regan-reganan kok, Reng. Lho ndek mau grundel, dalang ora kena dinyang blas. Oh alah pur. Pak, ngapun. Titeni. Ora, ngapunten. Tak kon nyatet mbok wedok kok iki wisan kok. Kira-kira sapa sing kok? 350 cowok neh 200 ya kari 150 to sesuk. Ora apa-apa dhuwitku ning omah pintalan. Ya. Oke, saus sangalipur menapa? Ya, Mak Cange Yulimbo. Lah. Bot-bot. Nek trimo gareng duwite akeh ki to, Reng, aku ora gumun. Nek aku gumun, aku ngakoni kowe iki wong peng-pengan tenan nak wani ngijol ning bojomu karo Mbak Elisa iki lho. Lho. Gelem ngakoni. Oh alah Thomas, Mas jenengan iki napa dereng mireng kabare? Heeh. Lho karek sasi ngarep lho aku karo kene iki. Oh alah. Tenan to iki? Lho jenengan iki lho ya Allah Gusti. Apa sih sasi ngarep apa? Aku ngopo karo kowe? Ya, Aku Gur. ngapain? Sasi ngarep enek jongkas lho Mas De. Oh, tak kira aku mangsaku ya ora ana tembung-tembungan apa. Lho bapakku. lho masam aku gelem iki kowe. Aku ora Sudi gelem. lah. Kowe iki Aku nek karo ya kowe iki nek karo bojoku adohan ya Le. Adohan apa? Alah. Kowe kira ayu tok, bojoku duwe elek kok. Malah kowe ya istimewane. Lho istimewa bojoku elek tak tinggal main ning omah nganggur damai sejahtera kok. Oh. Jajal dan kowe aku. bojoku tak tinggal ning omah gak royokan Masam. ya. Mula Yo, penak aku. Makane kudu karo wis bojone wae. Kaya sing Pak Pur aman-aman. niki nyatane bengi wayangan sing wedok nderek wong sing wedok ayu. Oh, lah Jajal iya. nek elek tinggal ngomah. Andani yo. Oh, ana ngono ya. Rayah wong ya ora apa-apa ya, Reng. Ora apa-apa wong elek. Elek. Nyatane ayu dijak bojoku elek rayah mbok ben. Alah. Padune ben ra diurek-urek le 200.000. Dawuh Pak Adi. Dawuh. Nggih, menika wonten pamundutan lumantar WA. Nggih. Nun sewu pancen nggo menawi spesialisipun Mbak Elisa. Menika kasuwun Gerajakan Banyuwangen. Niki nggih wonten pamundutan kula bacakan tadi dari waktu saya jalan dari sana nggih bapak-bapak saking mriku nggih. Nggih. Nggih kula baca wau. Nggih. Wow, wonten serat layang. Kepatak. Waduh. Kepada kok kepatak. Si baca Mas Kareng. Oh iya. Nyo. Ki ana tindihe 50. Piro? 50 ya, Pak. 50 lah. Oh, Belum. Sampai to, Reng. Ora perkara ngono iki nek tak dum gur dadi padu kok. Dek iki grup rawitan kulo, grup perkara dhuwit 50. Dadi pecah kok grupe kok bantingan kok. Rebutan nih. Lah mulo timbang dadi rebutan wis ben kene wae, ben kene wae. Weh. Napa niku? Assalamualaikum saking Pak D Suhardi RT 11 nyuwun gending. Setunggal podang kuning, Nggih. kalih pangkur palaran, Weh. 3 caping gunung. Gending punika katur Bapa Lurah Bapa Supriyadi sekeluarga. Oh ya walah, bae duweke nggo Pak Lurah, engko Pak Pak Lurah. Supriyadi kok ngomong simpen. Mas Gareng. Ya, Bu. Mbak Elisa. Jeh. Upama mengko diaturi munggah nang pepanggungan panjenenganipun Songsong Agung Pak Supriyadi ngono ya. Oh, keleresan, Nggih, leres, leres. Nggih, saged nyawiji wonten Ora pepanggungan. nyetang sak klimah rong klimah, syukur Nggih. gelem nyekar. Nggih, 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 nggih. Beres. Saged nyekar gareng mangke Pak Supriyadi. Nyekar gareng. Oh alah, dalang kok nyedakke wong wae. Semendak ping pira? Kowe kok nyedakke aku mati to, Pak? Apa kowe seneng bojoku? Ngono. Ora melu aku bab Ah, bojo-bojo ra mudeng. Bojomu ki emang sleot-sleot sing kaya mau kok mau tindakno. Alah, jenengan iki yo golek sing kaya ngono lho, Pak. Sing raktek lebih akeh kok, Reng. Jadi niki Yo. apa dulu? Iki sing begini Pak Supriyadi minggah. Nah, Bapak Supriyadi katuran mingga. Tak sing Anggo. kersane mriki napa pun kondur? Mumpung daleme kene kok, Reng. Lah iya Nggih. berarti nek ning jero omah rak yo mulih to Pak. Kok ngeyel to jenengan ki? Nek nonton ning jaba kene, jenengan ki dalang kok kandhanane angel to gumun aku. Wah, ambene areng lunyu. ngeyel. Lunyu terus 50 tok piye? Monggo katuran minggah pepanggungan Pak. Lho, Pak Priyadi. Napa paring dawuh sinten Nggih. mboten napa-napa. Oh nyuwun Iringan. sewu, nuwun sewu. Pak Priyadi nembe garap PR. Oh, kok enggak PR? Lah karo ibu jare. Wah,
Iya nggarap LPG, nggarap laporan. Pundi Pak Supriyadi tak sing kersa minggah Apa nika nyuwun namung- diiringi kanca-kanca monggo-monggo. Oh ngaten. Kalamun to Cinandra lampahipun tuk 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 tuk. Tok tok. Ayo. Yo yo. Yo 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 yo. Alhamdulillah. Sugeng dalu Pak Mbak Pri. Lisa salaman pun nggih. Sampun. Oh, sampun. Tadi di jalan juga kepanggih Pak Supriyadi sugeng dalu Pak. Dalu, Matur Mbak suwun Lisa. lho Pak, sampun dawuh dak teng kula. Senadyan to ngaten iki kula nek matur pangapunten, Nggih. Mbak Elisa. Silat-silat. Jencera Mbak dijelat-jelat. Elisa. Bareng Pak Priyadi jumeneng mriki aku ning kene. Nggih. Ndak kaya Pak Prabowo karo Mayor Teddy. Oh, lah iya. Kaya ngono Mayor Ted kecemplung cat. Kayak apa Mbak Lisa? Oh, Mayor Ted kecemplung cat kok ya putihe nggon rupane top. Wis biasa kabeh. Anak Pak Lurah cetha ora ganteng no. Lah aku masem gak ganteng. Mayor Teddy. Aku ngene iki mergo aku melas karo wong akeh lho, Pak. Lah iku nek gak tak orek-orek cacahe grogi nyawang aku. Gantengku uleng-ulengan kaya mendung kok. Mendung. Dawuh Pak Priyadi. Dawuh Pak Priyadi Pun kok menawi pangapunten, wonten pangandika untuk masyarakat memberi support napa-napa monggo. Nggih. Monggo. Tadi sudah. Nggih, niki kan kalau limbuan penonton streaming lebih ada yang dari luar, yang nonton dari luar daerah napa luar negeri Nggih, lah sing mekaten. saka akhirat Supados barang. kertos niki desa napa, gek pripun gitu kan. Jajak nggih sae, Pak. Ya, ya, ya. Cek. Memang budaya harus dilestarikan. Cek. Oh, luar biasa. Pripun Mbak Lisa kira? Betul sekali Pak Supriyadi. Untuk apa? Biar tidak tenggelam. Biar tidak Ya. tenggelam, biar tidak diambil oleh Ya, negara ya. lain. Cek. Mbak menawi panjenengan nyekar napa ajeng titip request lagu keremenan apa sih? Keremenan kok Iya. kiriminan. Ya itu kesukaan panjenengan ada lagu yang disukai Pak Supriyadi. Tadi sudah ada caping gunung. Caping gunung nggih? Oh, Caping Oh, Gunung. siap Nggih. dipinangkani. Nggih. Iki lawas ning benar-benar memasyarakat Mbak Lisa, caping gunung niki. Nggih. Mendasar Awet. sekali. Nggih, wah, nggih. Nggih. Dipun jegleken mboten Pak Priyadi mangke, caping gunungipun. Mosok Pak Priyadi kon melumpat-melumpat. Ayo wakil kowe to, Rek. Wakil no. Mosok Nggih. enek Pak Lurah arep melumpat-melumpat. Panjenengan jeng nyekar piyambak Nyekar napa kula? paring dawuh kalian Mbak Lisa? Oh, dawuh aja. Oh iya Mbak nggih. Elisa sing nembang. Oh. Siap. Saya tidak bisa. Oh, siap Pak. Saya siap melaksanakan dawuh panjenengan. Ono aturane berareng ngono kira. Aku pokoke jeng matur Pak. Aku pokoke tenan aku. Aku ora teng Gampel lah niku. Oh, jangan Pak biyen Pur, nggih aja sepele. Kula ora salin teng wingking mriku. Heeh. Delah enten ibu-ibu muruki kula. Heeh. Mungkin garenge jenengan Mas. Nggih, Bu. Gareng ning kene iki penak kok Mas. Lah kok saged ndek iki lho tanggapan ning lor kono. Pak Priyadi nyawerke nek 2 juta ngono. Lah aku ya terus takok ibuke, "Napa nggih, Bu?" "Iya, ndek iki ning lor kono nek tanggapane Pak Priyadi entek 2 juta." Lah nek bengi iki kok entek 3 juta. "Oh gak Mas, wong wis entek ndek iki kok." Ngono. Dadi iki engko ya mbuh. Ampun kaget, Pak. Heeh, ampun kaget niki rombongan pendermisan nggih ngenten niki. Nggih Pak, ketuane nggih niki kok, Pak. Ora iso, aku ora tahu. Nggih, niki wakil mawon. Oh, wonten syarat lagi. Aku ora banci, Mas. Oke. Kok banci piye Lah, to? nek Iki digaruk arep diapik. titip. Oh, tak kira ape digaruk. Ora. Tenang no pikirmu. Paring dawuh Mbak Elisa nggih. Cek Anu, kula Pak Lurah, nggih. mawon. Nggih. Oh nggih, monggo Oh, Mbak Elisa nggih. nggih, paring nyekar. Nggih. Siap. Caping gunung. Mangke kersanipun dipun bawani Nggih. sak sampun bawa mangke kalajeng langgamipun Pak Lurah kersanipun tetep jumeneng ngoten nggih. Nderek meksa. Monggo nderek. Ah. Tetep wonten mriki napa Napa? ajeng mandap? Oh Oh, nggih, nggih. ajeng mandap. Matur Ah, sembah nggih. nuwun sudah kersa naik ke atas nggih. panggung. Alhamdulillah. Alah, lara. Alah. Wah.
Garing iki. Maaf enak aku nek iki. Aku Nggih, kok matur iya sembah rasane nuwun sebelah. nggih Pak Suryan nggih. Pak Pri jenengan dadi wong bagus apik. Seneng aweh piye to Pak carane iki? Nyong aku iki. Aku Ya. gumun tenan lho Pak Priyadi. Wis bagus, apik, senengane aweh dhuwit. Dalangi lho bagus tok dhuwit gak tau aweh kancane. Jaluki dhuwit kopi ora metu nek mat. Kae lho ana kopi. Oh alah layak kok ya wis. Pak Pur, Ya. sehat nggih? Sehat. Pak Pur gak di nesu kok, Mbak? Aman. Tak lokno ngene iki gak di nesu. Yo, Iki diaturake. jenggleng ke. Manut. Jegleng reng. Oke, bolo. Ya. Ya. Saben bengi nyawa Pas. Jare gareng enom, jare gareng bagus. Ngene kok bayare disuda. Jenglengan wae ra iso pas ngono le bonggone ram. Kabeh kuwi saka kulinane. Awake dhewe lagi pedhok pisan jengleng rada angel. Ya lumrah ngono wis kulino enak-enak. Aku biyen nganten anyar ya angel pol. Masa ora? Engko delok sing nomor 2 iki mau wis ana. Ora. Bae to. Ndi. Ora metu to? Mas aku ya Ora wis to. majleng kan? Oh, sik kok nek bar iki mak jeleng. Ya. Ora timo jeleng kowe. Mah lho nek wong wedok engko ora iso ora majleng ngono ki ra mantep rasane ra penak ya. Moh aku nek mung keri. Karena gareng cilik ki apa ya iso mantep. Oh, alah jenengan gak krungu kabare to. Lah yo sak tebok ngono jegleng kok ya nyatane ora iso mak jreng ngono. Jenengan kok gak krungu kabare to. Kabare apa? Bojoku metengah kok ngece kowe. Yen memecah mong karo janur Pas. Reng. Oh, kliwat neh ta. Soe mbok nggo gareng liyane Pak. Lah iya, gareng nom jegleng kaya ngono kok ora iso. Ora krasa belas gak enak. Gak ono enak-enake. Keriwe ora. Waduh, reng. Keriwe ora kok reng. Piye iki nek model kaya ngono? Aduh. Mas Kendang, ya, tak kok tuton. Ra iso ngene modele ra mung rokak-rokok gitu. Pasno ya. Ya, pasno. Carane Bisa ngas ya? piye? Ya, Nek bisa. ngepaske piye? Wis tok diem wis tak koki rokok. Ya. Ping 3 iki nganti ora pas. Ganti pin. Aku lho isih semangat. Rokokku tak jaluk neh. Ki piye sih? Kok ngegol-goli aku sih nyene kok wis sandang lunga. Malah wong wedok ngene iki ya meteng nganggur. Ki piye jenggelengan ngene iki mau ra genek bar kuwi akeh banget malah kowe lunga. Ngene lho, Lek. Iki ra isi 12. Ning jenglenge ya 12 ya sicok-sicok neh ngono ra kok 12 mbok tekno pisan. Lah iki isi 12 mbok jenglengno ping 12, ya aku ambruk to, Lek. Aku ning omah pindho wis menggeh-menggeh kok. Piye iki kadung tak jeluk lho, jok jane ora. Pisan-pisan ae ya. Ping 12 ning pisan-pisan ngono lho maksudnya ya. Nyampaknya. Yes, ya. Jane Mbak Yu, jane sing ngendang iku gak udut jane. Kok gak udut. Tapi- Ning nek entuk udut tampani. Oh. Dijolke lengo, jolke brambang. Oh ya lek igoh ya. Jo. Wong lanang ya. Beda karo sing balung. Oh sing balung. Nek sing piye? balunge gak di bojo, urung di bojo. Oh. Dadi yo gak dijolke ngono kuwi gak. Terus? Dinggo bangun omah dijolke keramik. Oh HP. Dadi nek entuk senior yo keramike rupane biru. Oh. Nek sukun putih rupane yo putih. Oke. Terus nek entuk jarum yo semu ireng. Mula keramike yo enek ijo, biru, ireng. Bareng ndek iki sodo abang iki tuton kuwi. Nek sing Jagone kuwi. nek sing ireng banget kae dipo. Tipe. Kembang wae Kira. weton
rokok no kok so. Piye le naboe kudu piye gitu yang jelas. Yang kamu kasih kan cuman pengendang. Itu masih ada pendemung, benyaron, masih ada gendong. Aw sakmene geokae iki kudu kepiye tuh kasih instruksi minta tolong po piye gitu. Iki liyane gak dudut. Oh, gak Go dodol. duwe asma. Ya wis berarti ya sak tabu-tabuhe wong ki gawane dalange. Nek pengen pas esuk nggawa penabuh dhewe. Iya, sesuk takon nek tanggapan gareng nggawa penabuh. Pacita. Ya weh. Bisa weh. Enak. Dang deng dang tak jeleng jeleng ayo kowe Jajal. Kene. Bisa. Ini khusus kene. Ayo. Oi. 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 Ora ngono. Piye? Mumbul. Oh, mumbul. Jeleng jeleng ngono lho. Dang dang tung tak do tak tak tang. Masya Allah. Gitu. Konsepnya gitu. Masya Allah. Harga susu naik turun. Masa naik turun toh, emang satu tutup gini. Gak stabil. Ya. Iki ra nganu lho, Rek. Apa? Ora sing kedaluarsane ora lho. Murah niku lak mara tuwa. Ora tuamu ta? Mosok mara tuamu. Sing mak. Ngono kae. Lho, lha jenenge nek apal. Gekek tau dolan ya mesti alah. Oh iya seneng kamu ngono kuwi ya, Pak. Momor toko ya sepuh banget iki. Ya. Janjine Mas, janjine kepiye? Aja ngeso-ngeso, jangan kenal. Ya. Ulah ngajak-ajak. Udah. Panas udan panas lengaling. Hop. Capek gunung hop. Oh, nek kowe mesti direpne kuwi engko. Aku sik kelangan rokok cepon joget reokan gak aku. Wes. Wes, gunung mesti mandek. Oh, Ora iya. iso tak tung ora iso. Oh, iya. Sido reok neh. Ayo Rek. Di barongan Rek. Kepiye iki? Kondang to saltoku. Oh, Nah, aku nek adu salto salto parah. jios kok. Arah kok benjol nak saltone. Kowe penjol mambengi ya. Yo trah, Benjole mana jungkir balik. trah yo larang kono kok yo. Acek 200. Ya alah. Nadyan wadon sarta Ora Masya Allah Pak Pur.
Mbak Elisa dasarnya piyayi cantik, suarane yo Luar biasa. apik. Pertanyaane siji. Ngene iki wong ayu ning ngene keleke kecut ora niki. Kan jajal nyedak karo Mbak Elisa kono. Aku nyedak ngene. Nah, jajal kaya. Bayu. Piye? Piye? Ampun, Kecut piye? ra? Kaya apa ra gambare rek? Urung pati cedak pati iki nek kene Apa aku gila? urung mambu. Oh. Iki urung mambu. Coba cedak Mau, nang. mau. Enggak mau. Lah lah lah. Ah, keriang. Reng. Lah urung diapake. Enggak mau. Iki lho mepet sawah kok jindok aku. Masak. Reng. Dawo. Kira-kira umurane karo Mbak Elisa piye Reng awakmu Reng? Aku karo iki. Heeh, tuwon ndi Reng? Apa kira-kira barekan ngono? Yo barekan to, Pak. Oh, barekan. Barekan aku kelahiran 2000, Dik. 2000 kula. Yo nek wong gelem mundhaki yo 2500. Dek jaman Ya Saiki
Reng Mbak Lisa. Dawuh. Tak jaluki pinemu apresiasi panjenengan terhadap kanca-kanca pengrawit Pasopati piye, Mas? Luar biasa. Ora umum ora sombong, Pasopati ini adalah grup karawitan barometernya Indonesia. Niki terbaik nomor 2, Bapak Ibu. Nomor 2. Nomor 2 Indonesia. Oh. Mergo sing nomor 1 Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi grup iki karo Gusti Allah cedhak banget. Ya berarti pada nomor 1. Yeh, menika sampun caping gunung sampun. Niki nggih wonten dawuh kalau saking Pak RW nitip salam kagem sedaya warga minta lagu Rondo Banyuwangi. Wah kaduan Pak, kaduan kene akeh kok Banyuwangi. Sing kuwi Mas, apa? Oh, mriki wau saking Pak Suhardi RT 11. Podang kuning, Pangkur Palaran caping Pangkur gunung Palaran. sampun. Podang kuninge. Wah, cocok niki. Mas Gareng Mbak Lisa. Nggih. Pancen ujug panjenengane song-song agung kinarya menghibur masyarakat Pamongan. Leres. Ya wis suwe kapan karo panjenengan karo Mbak Elisa kok. Ije. Ayo menghibur karo warga. Nggih. Podang kuning ya. Oh, siap. Siap. Nah, ya. Langsung napa komplit? Oh dibawani. Oh, langsung. Langsung. Langsung bawa. Kuping. Nggih. Niki Bowo. kula piyambak Langke napa kalih langsung sinden? bowo. Nah, ya. Oh iya ya. Ya bawani. Nggih. Kula piyambak napa kalih sinden panjenengan? Nah, Mbak Nawang pisan napa kasih, Mbak pisan Sia? kas, Oh, Mbak Lisa siap. sih. Oke. Wah, iki rak nanjakno Mas Gareng ya. Nggih. Ah ya 18.000. Lah nggih. 15. Kok tau ndake terus. Iya. Nadyan wujud mong peksi. Mas aku dijengkleng kok. Reng, Dawuh Pak Ur. cara kuwi Reng. Oh, lah mboten tak coro, langsung tak bres ngono ae. Kira-kira nek entuk bojo kaya ngono kuwi penake karo rekasane akeh ndi Reng? Aku untuk bojo ngene iki. Heeh. Aku moh. Lah, Lah. masih aku lho wis maksudnya ya lumayan ra elek banget lah. Aku ya sekolah lah. Iki diteruske iki, diteruske. Lah aku mandange ya ora akeh lah. Aku kan wis muni Iso moh. golek kaya dhewe. Nek kira-kira kowe untuk bojo aku gelem. Ya. Nah, iya mula aku wis muni iya, tradisi bener. aku moh sik. Lah aku moh gelem kene ora-ora Ah, moh. dapat iya, lagi. Oh, moh. Oh iya. Nek nuwun sewu Pak Ur, genti Heeh. miturut jenengan. Upama aku karo Pak Supriyadi, wong urip iki bejo ndi? Aku kali Pak Supriyadi. Oh bejo Pak Supriyadi ora sampe Ora takokke. iso bejo aku. Lho kok iso? Pak Supriyadi gur dadi lurah. Heeh. Aku dadi dagelane roh keleke kene kok. Pak Priyadi roh keleke kene. Ora mungkin ya. Bejo aku le kereke to apike pol Pak Priyadi. Bejane wong edan. Hah? Ora wong waras. Alah padune milik to kowe. Alah. Kowe bagianmu sing ngene lho Dik Gile. Bagiane ya debok ya nek Pak Hadi ya Aku debok to wae. roh keleke lele. Alah. Ngene iki lho. Bayaran gareng ngarah piro to yuyu. Badine ya roh kelek sinden iki lele. Alah beda dialak. Alah utut tok kowe le. Halus manis nang samake. Ya. Lho iki lho ana rokok nah. Ya. Oh garenge. Ora ya. Wasawingkan kung lana. Ora mandek mongko ya, Reng. Wah, suarane sih apik kaya ngono. Luar biasa. Sesuk sih pentasna, sesuk sih pentasna. Dasare jek prawan urung tau diobok-obok bebek. Dadi ya jek apik suarane. Bebek to, Reng? Lah apa? Heh? Lah apa? Ayo liyane bebek. Lah kono ngingu bebek kok jenengan ngeyel to? Nek koyo paham, aku lho sing Bebek kuning. sembrono iki ya. Oh iki wis mengaling-alingi mah dicethakno. Goleki Si bebek kuning. podang jenar. Ya. Ayo Reng. Tinamune. Kok tinemune? Eh? Piye to kok tinemune? Gak geduk ya? Uduk.
Masa Iba bunga, iba bunga, iba bunga. ngono Ngono lho. mbok warai nek kok cah cilik. Le. Nah, Ibu bunga iku sik nek tepuk tangan. lek do tepuk tangane nggo kelingking ngene iki lho. Jebul suarane gareng ya apik. Aku oleh. Ora, kok nek tak delok-delok tak apa ya, tak bayang-bayangke kayaknya kamu enggak sekedar cuman apa dagelan. Alah. Kaya dalang suara. Alah rasa mbok pamerke. Kaya dalang. Aku pakai weruh dalang iki lho. Jane dalang to. Aku jadi dalang apik tur payu larang jane. Ya delok kaya ngapa? Tak delok culukmu. Heh? Kalen. Pas marahi Sarumi ra aku ora. Kae Malah malah cah cilik-cilik kae lho. Nek anggere cah cilik-cilik iki nek misale nonton wayang ning mburi, nah dalange randang perang-perang, dalang ngomong tulak bae. Kuwi, ndang perang. Jenengan mau piye? Ngono. Arep ndelok. Ora, aku pengen ngrungokke. Nek ngene wae, nek timbang padha ndelok ijol-ijolane yo. Apa ijol apa? Ijol suluk. Piye? Suluk. Suluk yo njajal suluk. Suluk tenan iki. Iya, kaya ngapa? Kayu dalang lho. Kaya dalang kok. Lho, Kayu ya dalang. Ya apa ya? Delok sik, kok aku pengen delok kono kok. Jajal kon. 8, Pak. Weh, kok 8 ki? Ana niki 9 menyur apa? Alah ku rak Solo Jogja. Heeh. Wong isi Prodadi. Oh, nah ya. Dus. Cuangkahang ro sesumbar. Lin, dalange gak udeng dodokan. Dodok itu, Pak. Oh iya. Dok kok dodokan kok nyambat kancane. Lah, aku nyambut- Dalange ya dodok dhewe kok Lah, aku nyambat ora nggawa kancane. cempolo kok. Lah ya pinjem. Yo tak golem. Tempolmu sing mok gandulno kuwi ra. Yo tak dodokane dhewe geger nyapa to iki. Kok nggo bendo lah. Cuangkahang ro sesumbar. Iso tenan. Lindu bumi gonjang kanjeng kumaluduk kadya guntur ketuk umu pengkang caloniti mbak lumembah bajune kupambang tuhusan wis nubatara arsohang lebur bumi sepiro lagi? Sepiro, Pak? Piye iki? Apik ndi ya? Kae sing gile kae. Ayo apik ndi? Muni yo. Mbah ora. Tak kira dalang. Kamu? Jajal. Genten Mbak Elisa rang koyo umpama. Yo delok apa iki? Cara Tempo songo jajal. songo cara yojono aku. Kowe cara Purwodadi. Ayo delok suluk iki. Jajal kaya apa. Pengen nek nak delok Jajal, kene. nek cah cilik ngeloke pire? Ora wani aku, ora wani. Heh? Ora wani. Delik. Ora wani aku. Eh? Ora wani. Masih belum umur. Lah iya ora nek cah cilik sing nonton nang ngarepan, iki biasane nak ana dalang sing dalang rek delokno cutik-cutik karo delik iki. Aku mari gak wani yo. Belum cukup umur. Nyong. Jajal. Aku minta didodokin Ayo, ayo. dong. Dodok dhewe jalang. Ya ben aku didalang kok aku sinden. Anglir bawaning kang sinung wati gawe kelar nararya mbek srusutira sang mangrempah suranggang koro kita umangsa Tepuk tangan. Ora maido sulukane kondang mergo iki muridé Mbah Narto Sabdo. Le sinau ning akhirat. piye Oh, barang. direwani munggah kayangan Mas Eno Nugroho. Tembak. Berarti ngono. Go. kok tembak Aku di pistol Gusti Allah mang tuku.
Kok nemu-nemu Jan luar biasa teman ya Reng ya. Elok nggih. Parane. Ora mah itu wong 12 juta. Kari larise dalan. Oh nggih, amin muga-muga. Nah, syarat-syaratnya rak ya ono bisa dilaris iki. Napa Oh, nggih? enten Pak. Napa Napa niki? niku kula nyuwun dikasih tahu. Di antaranya kungkum. Oh, Wah. oh, tapi nek wong wedok ngono gungkume piye? Kungkume ya takok gareng ya. Piye lah carane? Ngono kuwi ya wudo gitu, bulejet gitu. Aku bingung kalau kungkum di sungai gitu kan, dalang-dalang kan ada kan itu. Kungkum. Nah, itu kungkum Kungkum. itu. Mm-mm. Itu pakai apa? Apa pakai selembar Oh, kain? meledet, iya meledet. Semuanya. Iya semuanya. Gak rasa dadi dalang gak Tur nek apa-apa. hukum ora entuk dhewe. Rasa dadi dalang. Kudune tak kancani nek koyo kowe iki. Wah, medeni ngono ana yuyu. Budget. Hmm. Ya sing untung yuyu. Lah kok iso? Heh? Kok iso? Ae gramai yuyu. Ya. Lah kok yuyu ora gur yuyu tok? Apa? Aku yang melu gramnya kok. Iba bunga hingga tiku. Ya. Canding bisa dadi tombo. Gong alek sepiro lek gong iki? Oh. Wah, pas. Bulet lho. Aku yo goleki nada kok. Ah, yo. Sak lanjut. So awane ngomawe ora kerasa. Ya. Uyuran Yo, yo. anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteranganku goleki orang rasa iso awak nganti wengi. Eman-eman yen ganti kang nyawa. Ya, ayo maksani Reng. Langklenyang tak sawang mencane ngapa. Kencang Loh. kali di Lah. katemen sarwi ngoceh dheweke malih kencang. Harap gerobokan yang luar biasa. Si
aturaken kalih lelagon. Luar biasa. Jen sami-sami. Dasaripun nggih sembodo. Sembodo sak parane. Luar biasa, piyayine yo bergas, jogitane bergas, wantene bergas. Masya Allah. Wah, diawe Mbah Kakung no. Manggon nang Prodadi nu ora tau prei yo, Rek. Wah, nanggon ing Prodadi apik bojo, Pak. Dawuh Mbah Kakung. Aki dadak melewati iki. Iya, segala Uji bentuk sih. ibu tangan iya ora apa-apa no. Au. Iya ya tekan ngono. Lah diawe Mbah Kakung kok. Oh, diawe. Dawuh napa Mbah Kakung? Nyidam sari. Nyidam sari. Kutut Manggung. Iya, Matur iya. suwun iki Mbah sinten? Aduh. Ora didokokno nang lemari Bapak es ya. sinten? Bapak Mastur. Masgor. Mastur. Ah niku Oh, niki Jen. nggih Mbak Lisa. Pak Mastur. Niki Pundi-pundi. Niki putih niki. Ora iki. Eh? Pak Mastur. Iki banyak. Ora. Ora. Pas tak adang-adang. Ora. Mboten ajeng mendhet Jiwa-kuah kok, Aku wae. Jeh Tak niki. kira nak yo sampun. arep nambahi. Pak Mastur. Pak Mastur kutut Manggung mulak-walik belok barang karo Slendro Menyurup ping 4 garape. Rampung ping 8 yo. Ndangduke, Rek. Jam selklur. Wingi tak ndangduke kutut Manggung. Nyidam sari niki wau nyidam sari. Kalih Kutut Manggung dindangduke. Kutut Manggung dandut ki. Iya. Garapan anyar. Ora sah muntak mantuk. Yo yo elok tenan Pasopati iki jan takoni Mas. Wah. Jiwane elok tenan. Iya. Niki derek dawuh mo, derek dawuh. Ya pesindene dideke. Leres, Kok sing leres. iki mau diaturke saka Mbak Lisa Panjungan. Sindene loro dideke sik rek. Wah, cocok sinten nika mo? Gandeng kula mboten pati apal. Oh, iki Mbak Diah karo Mbak Nawang dhisik. Wah, penyanyi loro iki. Oh, gak Mbak kali Mbak Yani. Telu. Nah, loro sik. Oh loro, sing ndi? Heeh. Mbak Yani kalih. Mbak Diah. Mbak Yani iki karo iki. Wah, nek iki upama buah ngono semangka. Semangka. Semangka enten. Abang apa kuning rek? Abang, Abang. semangka ya ning artine. Iso kok iso. Semangka, senyumnya manis, aku makin suka. Iki semangka. Semangka. Nek jeruk, Ora nek jeruk wong iki dia kok jeruk. ora iki lho upama Ki- jeruk. Ora nek jeruk. Wong semangka kok jeruk. Upama. Ora enek jeruke. Kok ngayal. Nek iki melon. Melon. Melon iki mesam-mesem njaluk anu guyon. Wapuk. Aja do ndisiki kersaning Gusti Allah. Melon iki mesam-mesem kerep guyon. Kok kelon sapa mang? Ayo kena kelon. Lon karo yon nang dhewe to rek. Kowe iki sapa ora? Lah piye? Lon karo yon kuwi dhewe. Lho, dhewe- Milon. Lho dhewe Mi karepe karo lon. Lho dhewe karepe to Pak kok bingung urusan kula tak kelonane aku kok bingung. Ayo. Aduh ya. Cilik ngono kok rubung loro ki dadi apa terus. Ala-ala kok gur loro, mbok telu wis aku kok. Saya dadi piye? Nuwun sewu. Iki nek kene panganan apa Pak jenenge Pak? Klerut. Oh, klerut. Heeh, Nek klerut. ngen ku jenenge lirut kok. Ya padha nang klerut karo lirut ngono. Wah, padha karo kokmu rek. Gak anu. Ya yo nembang nok, nembang. Permintaane nok iki mau. Cek. Pamitan ayo. Kok pamitan toh? Jalukan nok. Oh, tak kira nek wis wae. Niki mau napa? Nyidam sari Pak Mundanipun Nyidam sari. Idam Sari Mbak Lisa, Mas. Oh, ngoten. Iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, Ki Purwito. Kula saking Sragi Pekalongan nyuwun. Pamundutan lagu Ninggal Katresnan. Salam kangge Mbak Yu Elisa Karus. Nggih, wah pandemen YouTube ki rek. Leres. Ya, apa ki murane? Derek, manut. Ninggal Katresnan. Oh ninggal katresnan niki wau. Enak ora lagu kuwi rek. Oh penak banget. Nek karo jeruk penak ninggal katresnan. Milih ndi rek, ki rek? Nun, Loro ki milih ndi rek? nuwun sewu, gandeng aku pria setia. Arep nek wong ayu pirang-pirang tetep milih bojoku, Pak. Ora tergoda wong wedok liya, kejaba nek ora roh. Bang Tigor padakne wedi karo bojo. Ninggal Katresnan yo. Heeh. Ya. Ayo ninggal katresnan kanjake Mas Garing aturan lenggah. Oke, matur nuwun. Ora ana garenge ra marem no. Sing dawuh Pak Dalang kok. Ayo yo.
Reng. Jawa kok. Nah, iki diaturake mau ning apa mau ninggal katresnan. Ninggal katresnan siji Reng. Jawa nggih. Mau sing iki apa Reng iki? Nyuwune iki mau Reng iki. Ya. Niki Rondo Banyuwangi. Nah, aku ra wani lho ninggal ngono kuwi Reng. Kula komplain tenan Reng. Kula dereng ngertos kula nek Rondo Banyuwangi, dereng. Aku yo durung ngerti iki. Niki pancen enten lagune ning dereng nate. Kowe ngerti?
Tahu tuku. Tahu garap. Liyane reng apa? Oh wonten, mangke pun gantos sanesing ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Podang kuning sampun, caping gunung sampun, telas Bapak. Nggih, menika wonten malih Mas Gareng. Kang nyuwun nika sesi demal. Nah, mbok menawa ngiras gantose rondo Banyuwangi niki nggih. Gantos saku matar WA saking Merauke. Wah, wong Merauke ya lagu sedeman. Oh, nggih WA kok. Weh, jeh. Ya. Saking panjenenganipun Bapak Kades. Nah, Pak Slamet Budiono. Oh, ngaten. Jeh. Nggih, matur sembah nuwun. Iki sindene sing siji dideke. Wah, Bu Yayu, kok Bu Yayu to? Kowe wani kae. Lho lah Bu Yayu mboten pantun kula. Kyai sepuh niku ana sing rawi jareke. Kyai sepuh niku ana sing ndika sepuh ki sabdane ampuh, sak pangucape mandi, sak pangandikane dadi. Mula nek karo Kyai sepuh aja do wani, engko mundak disedakke elek. Mula kula nek kalih Bu Yayu kuwi mboten wani. Ya, maksudnya ora wani nguyoi, nek guru omong-omongan ya wani. Semono kok ape nguyoi semono. Nek iki wani aku. Nek sing siji iki wani. Wani. Yo supote co dados, Mbak Nawang ngadeg yo. Ya. Ini luar biasa. Elok tenan. Ya luar biasa dasarnya. Swidak yuta ya. Pengrawite yo bagus. Nom-nom. Pengrawit nek majemuk ngeten iki Bapak. Enten sing nom majemuk. Majemuk itu komplek, komplit lemuk. Kok klemuk to? Komplek dadi ada sing sepuh nggih enten sing nom. Sing sepuh mumpuni bab gending-gending, sing nom mumpuni bab garapan. Mula ora mung lek garapane ya kepenak rempek. Ya Allah. Nek trimo garap-garap wah, pasrah karo kanca-kanca kuwi rampung. Luar biasa. Lah sampeyan jare ya ndi rombongan Mas Gareng? Luar biasa. Piye rombongane ya nom-nom ngene iki apa ora? Lah nek guru iki kaduan, Adik. Kok kaduan ki piye lho? Nggonku brengosi rung do metu kok. Kali Masada. Kali Masada. Dadi setahun main ping 5 lho Mas iki. Ya ampun. Isi di rombongan ta Wirasari ana rombongane. Alah jenengan gak gagasan kok Pak Mul kae. Lah kaduan. Kali maksudnya anyar ngene kula kok. Nek grup iki lah kaduan, Pak. Wah, kaduan. rombongan ketoprak ya. Wong grup kuwi apa-apa anggere buka mesti misal nonton Tayub gong 6. Heeh. Mau pinem mau patroji lho 6 lho. Pinter terus apa mau selendang sutra kok gong 5. Mau pinem mau patroji lho mau lho iso. Terus mau kejing miring gong loro. Mau pinem mau patroji lho lho. Manyar sewu yo. Mau pinem mau patroji lho lu. Kali Masada. Masya Allah. Nggih Mas Gareng. Ya Allah, sayangku, cintaku lho iki lho. Suwe ora ketemu Pak. Ya Allah ya piye lho. Jenenge wong lho lah. Ya ora usah meri nek kowe bagianmu ya sing ngene. Ora usah meri. Ayo Mas Gareng ya. Lah nek aku bagus tok ngene lumrah. Lah nek kaya kono ya lumrah ya ora usah meri. Lah wong sajake dalang ki madhep debok kok madhep rene Lah terus ngono lho. Karone nek golek wong ayu ngopong bayang. Enak udut wong udut yo jatah kok ya. Gayane rumah sakit gayane. Wow. Yo Mas yo anjir. Angger petuk sasi apit le udus ngecos bar entek nyumet neh. Entek nyumet neh. Kluntrung Mas. Jajal nek rapit. Kowe wong loro ki rombongan sambar gelap kabeh. Kok ora ngono kuwi? Timbang untuk ngene lho. Anje niki dipersani YouTube nggih Mas. Umpama wong rareti ning YouTube Gareng kok suarane gandem dikira garenge gedhe dhuwur. Oh, gagah gedhe. Ngerti ning YouTube kok alah ancik bane to lah. Karo klirut ki melah padha. Mak iki ngisor ono klirut. Ini. Wah.
Iki mau tak kira ki buah apa toli-toli barang mau lho Mas iki. Lah aku ya ora reti kok. Suarane ganteng kok jebule wong emang malah sak celutik. Ya niki asline gede dhuwur niki. Jenengane ora usah mau itu. Aku asline gede dhuwur, Pak. Lah kok iso dadi semono. Aku mau ke Wirosari. Biasanya aku nek mangkat diterke sopir numpakku Alphard. Waduh. Biasane. Garing iki numpake. Oh, lelah ngenyek gandeng iki mau tanggapan 350. Aku ngojek Astrea. Ko Wirosari teko kene 2 jam seprapat mengkeret. Lah ning ora macet nek ngojek. Ya ora macet, angger tukono bensin ora macet to, Pak. Anu Mas, nek nang YouTube ki mosok gareng mbek sindene mosok padha kene ancek-ancek kene. Nah. Ben rada dhuwur ben pantes lah umpama lah kena kene nak ya pantes to Mas. Foto Mas. Nah. Garenge dhuwur. Lah rada nang dhuwur sithik Gis. Nah. Iki jek kurang pas Mas, enek sing luwih pas nek. Lah piye? Aja nganggo iki enek sing luwih pas. Nah nganggo iki kok pas lho, kowe gak percaya kowe. Jajal aku nganggo iki, kowe madhep ora ini maju sih. Pas to andani. Iso. Ah iso jagongan to kowe andani kok kowe. Wah. Pak Pur. Heeh. Serasa naik pegunungan. Yuh. Petuk rai ya, Mas. Wah, hawane adem, Pak. Wah, hawane adem. Heeh. Ono pase. Lho, aku ning kene kok koyo ning kebun binatang ya Mas, kak aku ngerti gajah ya Mas. Sembrono. Gajah apa bleduk kuwi? Nggih. Gajah apa bleduk? Lah wong ana telalene ya, Pak. Lah ya bleduk apa gajah? Kamu ora gajah ya? Ya apa? Genah enek patile ya lele. Wong sumute ya koyo ngono. Gajah kira anak gede. Kuwi telalene cilik kok. Lah iki asine nggih gede dhuwur niki lho. Nah. Until iki bleduk nek until. Olah padune meri to kowe. Wis ora. Lah bagiamu sing ngene mung elek. Rek nek kowe gandrung iso ora rek? Lah kok gandrung? Lah aku niki gandrunge adol sawah kok. Gandrung mbek sing ndi kuwi? Jajal gandrung no piye rek? Oke, bolo. Ayo, mau enten suwenan nyidam sari lho Mas, lek iki dienggo gandrung apik. Cocok menika. Ya. Ya. Bawane nderek. Iso tenan. Walah jenengan ngece aku jenengan kowe. Ya jajah. Sesuk tak tambahi. Wong ayu. Alah Mas. Alah kebon kok to Mas. Gareng kok iso. Kuwi gathoke benjol ya. Ada ya apa? Beda Mas, kono ngluntuk kene mengkeret. Duh jagate wabah tara wong ayu Dalem Kang. jimating jejantuk. Angge wonten napa lho Kang Mas sajene jenengan kok manu kula terus lho Kang Mas. Iki wedokan gatel rek iki. Duh, gandrung kok Mas? Gek pun kene dikene-kene kok Pak Mas. Warine Wah, mbok. rasah nyente nek iki. Kok ndadak nyente wong ayu. Upama klakon kowe tak pundhut garwa. Kowe tak pek bojo, apa sak njalukmu bakal tak turuti janji sing ora nganggo dhuwit, Yayi. Ngono ya kere to Mas. Lho, aja ngono, Yayi. Yen to klakon kowe tak pek bojo, sesuk omahe maratuaku tak dol. Nggo mulyake uripmu ya Yayi. Ora usah kuwatir, aku wong sugih mblegedu, sugih bondo, sugih utang Yayi. Ora krungu kabar nek mek gamelan yo utang kae. Mek gamelan tenan to? Lah iya Allah nek gur karo gene Pak Jarot ya kadoan ah. Apik iki sansan. Coba pamerke dalange. Lah nek iki Kok komplit. terus pikiran. Lah ngopo? Lu diro inggil engko Mas. Ora ya. Olah somring tasih kang nandang kingkin. Pak Pur sawangen ngeti. Bojone melu ya rek. Ya ora apa-apa, wong ning kene iki awake dhewe iki ibarate SCTV kok ya Mas. Oh, apa kuwi FCTV? Satu untuk semua. Aduh. Aku mah aku. Lah Ireng. piye? Aku nek satu untuk semua aku mah aku, Pak. Tenang iki.
Iki ditawakno tenan rek. Napa? SCTV tenan iki. Mau aku nek SCTV. Lah nek satu nggo semang kok ketularan penyakite. Penyakit apa lho, Mas? Hepatitis. Lah. Sing tak ambung tanganku dhewe lho. Ngono darake pengen nggo lho tipete lho. Ora itu bukan muhrim. Saling menjaga perasaan wanita itu kunci utama membangun sebuah keluarga. Keharmonisan gini run. Ya iki mergo disyuting. Ini larga rawosa tresno kali panjenengan lho Kang. Aku ya tresno. Lah kok kowe dayun ta wae kita kok iso. Kok malah. Ora kono. Kene iki ya ketoprak dayune kae lho. Lah, kuwi lho Mas. Pasopati niki gadah grup ketoprak. Nggih. Naminipun ketoprakipun Bubar Budaya. Ora iso aku agek arep ngrintis kok iki. Napa? Ayo ketoprak anyar engko. Wah, jenengan mesti tokoh utama jenengan mesti. Tahun ngarep. Jenengan mesti tokoh utama mesti. Bupati. Ora bupati. Apa? Jaran. Neng penak lho Pak, upama jenengan jaran gek sing numpak kali nyamat. Wah, kali mayat ngelek. Kali nyamate Buyayu. Ora nek kali nyamate kae ya maturan. Lah nek jarane jenengan yo mathuke yo Buyayu ah. Lah nek penak men arep ditumpaki Elisa. Lah nek kono sing numpak ya aku pilih jarane aku lah apa goblok apa piye. Kok ceklan wae to ket mau kok. Kadya kandila ning tias. Yai, sawangen kae manuk, loro cacahe kang padha. Berisik, enak gandrung berisik. Diem, Gandrung kok. diem. Gandrung kok ganggu awet Ganggu. Wong wis meh tutuk nggone kok ganggu. Lah iya, wong kok kudu melu-melu. Bayaran wis gedhe kok kudu nyaut ngene kancane wae. Diem. Pengen double. Harap mimik teh dulu. Diem. Enak wong Ya, wis kono. diem. Ya. Diam. Dalang iso melu-melu. Oh alah, Pak. Pak, aku semene Pak no kok. Kondi. Ora apa-apa, bayaran tuh Mbak Nopi kok, ora apa-apa. Ah, aku pentingnya Mbak Nopi tak WA. Mbak Nopi. Mbak Nopi cantik sekali sih aku wis. Wis tak WA kok. Ulun datan pisah aking gangsa rambut. Kak, lha ora mbok gongi to nek urung. Oh njajal mik ya. Angger Pasopati yo ngene iki, kadoan nek karo Kalimasada. Aduh. Nawangi wingi gandrung karo garing penjol kae kok ya kok kudu mencelat iki nek karo awakmu kok lengket men to. Yo beda apa, Pak. Wong aku nduk jimat are. Alah. Kandhane kok. Diem. Kudu omongan ya. Ora ngritik. Ya, toli-toli. Tutukno untuk muwani karo dalang kualat kuwi lho. Ora apa-apa sing bayar Mbak Nopi. Tak kandhani. Dalang kualat kuwi nek kulino tirakat. Lah nek kulinane golek ngene nek kon kualat ora mungkin. Ora mungkin nek kualat ora malati. Ora malati iki. Aja wedi. Manut aku ora malati. Wong cepat likur ngejakku sitok kok malati, ora malati. Kalamun datan bi nang kya wong ayu ayem-ayeme urip-urip dadi seniman sing putri seniwati sing kakung dadi seniman alhamdulillah utange nglumpuk. Iya Mas. Ya keterak Kaya taun. kosong prong Mas, keterak taun. delok kasura Mas. Alah sura. Ngene iki bojone tukono gelang gedhi-gedhi, nek sura ganti karet gelang Mas. Ngece nduk. Bojoku ora iki lho sasi apik tak tukokno gelang gedhi. Sesuk lho sasi sura malah tukokke omah. Lho, tenan kuwi Mas. Alah kandhani kok. Omah rayap. Omah jangkrik takon ingon-ingon. Omah rayap. Halu wong tumetes
mekeng lalis gong gong nah ngono kan dari ora mbok gongi ya lek ngono koyo kare mosodo ayo tembangipun derek elok nggih Lah, nah. Rebabe kok melu minir. Lho Pasopati lho Mas. Oh iya Lah kali Pasopati. maksudku piye? Ora iso ngene iki. Nek sing ora ya aku ngono. Terus nesu. Kok iso? Kok tambah cilik lho. Ora, aku benci aku cacah. Alah Mas aja Ojo kok ngono, ngono. Mas. Alah. Alah. Mas. Alah, bareng mbok dumek kene rasaku pli kuceng lho. Apa kuwi? Aja saru. Aja saru lho. Joror to. Piyanten mriki iki. Nah, apik-apik. Sampeyan ora entuk saru. Sing mbok demek ngendi, Mong? Kene to? Heeh. Iki nggo sabuk to iki? Heeh. Liku ceng, taliku kenceng. Oh, halah ya. Kuwi liku kuceng. Diem. Aja ngono kok gek dalange di nganu tendak bojone kok ndak muni ngono. Ora mungkin. Lah piye? Wong kena gula kok. Wis lagi iki. Kok ngene kena gula. Lagi iki dalang dibuli ya lagi iki. Ya.
Janjine aja Citra. Ya, Halimah Sada. Hei, Pasopati. Alah Pasopati grupe kuwi. Oh, kok kuwi to, Mas? Pak Pur. Ha iya iya. Nggih. Kayak manuk lho. Pur. Ya. Gak wani nyauri wedi Ora wani. meneh, Mas. Shh, diam. Nalikan Sampun mo. Anjing. Mas Gareng. Dawuh Rama. Nah, iki isih ana sing kudu diaturake. Inggih, dawuh. Engko season kedua metu nyang goro-goro. Oh, ngaten. Ning iki isih ana, Mas. Iki mau sing panyuwunan saka panjenengane Bapak Slamet iki. Apa mau sing disuwunmu, Mas? Lali aku. Kutut manggung. Ora kutun manggung kira ya ngono. Sesideman. Oh, ngaten. Mbak Elisa, Mbak Elisa. Ya. Si alhamdulillah. Yang tenan iki, Reng. Wah. Nyuwun pangapunten lho, niki bedake beda, Reng. Bedake mung gegojekan lho nggih. Walah. Mungkin terus didamel kaos penggalih, lak mboten nggih. Nggih. Ya. Bet. Dibawani, Reng. Kula? Kae. Oh, Mbak Elisa, nggih. Ya, niki kalau kirim buat yang streaming di rumah juga. Ada Ije, yang leres. dari Jeddah, Heeh. Arab Saudi. Oh, ada, yang Mbak? Wadah ini internasional iki corone ya. Nggih, leres Pak Pur niku pun kondang niki dinggon. Wah. Niki dari Jogja juga nonton, Jakarta nonton, Bintaro. Penggemar Mbak Elisa, Reng. Luar biasa, hebat. Ngendi-ngendi penggemar Pak Adi Purwito juga banyak. Sumatera ya ono Reng iki, Reng. Wah, elok-elok. Iya, Palembang. Oh, Palembang. Nggih. Penggemar Gareng. Wah, akeh nggonku no. Iki kok akhirat bareng akeh sing nonton no. Kok akhirat. Maksudnya para pepundhit do ngawat-awati ndongake para sing isih do ning alam donya ngono lho. Iya. Luwur kuwi, Reng ya. Nggih. Wiwitane Celing tenan, Reng iki. Luar biasa. andere sang peke 11 12 nak karo Cis mau, Reng. Sinten niku? Iki Mbak Elisa. Cis. ora ngerti kuwi garenge sing pinginane sing ngerti. Sing Gareng ngerti. Prawala. Sing jeneng gandeng ae. Heh? Cis iki malah cis iki lho. Iki lho Cis iki lho. Gak paham kula. Heh? Iki lho. Ndelokmu Mbak Cis Mbak. Ya. Bagus kang Allah budaya Mengone sithik ning suarane wah, Wontas. tuntas tenan. resepe iki lho Mas. Resepe napa? Resepnya apa? Wih, Tiana. Oh, yo werku. Aku lagi ngerti iki. Ini tuh apa? Ini tadi tuh tak coba terus tadi suaraku iso kaya ngono. Iki mono woing tales. Leres nggih? Ya, woing Apa namanya tales. tadi? Tales. Tales, woh tales. Gak woh, Tales. gak wohmu ta, Reng. Nggon Apa kurang- Bu namanya? Timul. Kimpul. Oh iya, ana tetembangan Jawa kentang kimpul kae. Oh iya, iki ya itu. kimpul iki. Itu. Pener ya. Tanjung Perak kok Tanjung Kimpul. Sowan menyang kutha gedhe. Kok jengat, Mas? Kukune malah ngene. Ya Kudune kuku ngene. lah ya. Nah, Pak. gak paham jenengan dalang ora paham. Nah, ini
werkune. Gak nek coba balik rek, balik. Lah, kuwi persis nggonmu. Kukumu maksudnya. Persis kukumu. Astagfirullah reng. Elik malah koyo pipo gading. Nah, weh wangun. Rokok nganti turun mbakun. Tentara terus kayungyan selendang kuning kang saking bukir tandonane swara ki akeh kok reng. Leres. Boten gumun. Kula niku gumun lho. 3 dina iki sesideman metu terus. Podang kuning metu terus. Pralambang Ora kok pranama pancen klangenan. Oke, langenan. Nek klangenane kuwi ya mesti dirasake kene iki to mo. Klangenan kok. Mongko wong jenis seneng niku mbok elek kaya apa nek seneng tetep apik. Ning nek wong serik apik kaya ngopo ya tetep cacat. Ngono lho. Senenge terus mergo klangenan. Kelangenan. Nek nang grup liyane. Nek grup kene ora kok klangenan ora. Apale kuwi kok. Angrung marang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Alhamdulillah sampun lulus Raharjo. Lenggah Mbak Yu. Nggih, matur nuwun. Matur nggih. Loh, durung rampung iki. Lah disuwuk grupakno kok. Iki jenis suwuk grupak, paham ora? Lah ya kuwi gathoke kok. Lah nek disuwuk grupak. Ah, Masane nek suwuk grupak ibar. Iki konsepe ngono kuwi saka Mbah Sukron Sumondo. Garapane kok. Ya. Luweh becik patenono timbang pepisahan Sulestya tak rewangi samutono lawan lawan garwalan Raputra masih semangat bersama New Salapa. Apa? Salapa. Pasopati kok iso. Salapa. Salapa iki ngendi to kuwi? Apa? Di Palapa. Grup apa? Saus pati. Saus pati. Urip ana guna gedhe
sampun katuran. Benar-benar menghibur tenan niki. Alhamdulillah bedake mung kagem tak niati ibadah muga-muga serawungku bengi iki dadi ibadah mong. Tenanan lho. Nggih. Iki sing ana neng. Heeh, dadi ora mung pentatonis, diatonisnya ya siap. Ora ketang mung 2 lagu. Nganggo musik. Oh siap, siap. Wah, seragame kuning-kuning Masya Allah. Bareng kowe nganggo kuning ndak ketok ireng banget malah. Penyanyine diaturi munggah piye, Reng? Apa Ndherekaken mau? Ndherekaken tengandap malah prayogi. Tengandap mawon. Nggih, malah prayogi. Nek ning dhuwur dijawel pur engko. Iki lho, Mas Pur iki. Iki. Tak gagas tenan. Anggere jeneng arepe Pur nakal kabeh. Ya ora iso no. Pur kono karo kene ora iso. Pur semut, nak sing kae pur kadut. Iki pur semut. Pur semut. Sing kerajike pur kadut. Oh nek ning nggonku terkenal iki ora pur semut kok. Pur maling kok. Oh. Iki sisan mohon ora ya untuk kata. Kira akeh banget. Engko nek didum kene ya ora rata ben kanca-kanca go ngopi engko esuk. Oh, iki sing bocah jujur sapa iki? Lha terus kanca ngakung kabeh engko ben engko nek esuk ngopi-ngopi. Yo, engko dipandu lho, Reng. Oh, iya siap. 2 lagu ae ora apa-apa. Kali ini. Yo, kali ini. Yo, kali ini. Yo, kali ini. Endi penyanyi iki? Ini ya ngono kuwi. Yo, kali ini. Endi penyanyi ini? Yo, kali ini endi penyanyi ini? Tepuk tangan. Yo. Monggo pundi? Iki ana request, Reng. Dawuh, Mo. Nah, request-e lumenter WA-ne Selendang Biru. Wah, langsung kasih. Ya. Yo, kali ini. Lagi ngetren ya kuwi kok, Reng. Leres, Mo.